Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mahabbatul 'abdi rabbah ghayah. Ya hadza tawiki iku mahabbatul 'abdi nerangake cintane kawula. Mahabbatul abdi utawi cintane kawula rabbahu ing pangerane abdun iku ghayatun puncak. Walaisat lan ora ana apa mahabbah iku wasilah pengantar. Di bab ini nanti akan menjelaskan bahwasanya cinta kepada Allah itu merupakan tujuan, bukan merupakan lantaran, wasilah, pengantar ya. Qad yabdu terkadang pertelo minal hadisi saking pembicaraan anit samarati saking pira-pira buah alati kang hakiku kang nyatakake ha ing alati apa mahabbatul insani cintane menungso lillahi maring Allah pertelo anna ahammiyatal mahabbati ing sak temene urgensine cinta iku takminu tersimpan apa ahamiyah ya, fi kauniha ing dalam anane mahabbah iku wasilah lantaran ila ghayatin maring puncak. Hadhihi wa hiya utawi iki ghayah wa hiya ghayah iku hadhi samaratu iki buah allati kang natahaddatsu kang cerita-cerita sapa kita anha saking allati. Dari pembicaraan yang sudah dipaparkan oleh Al-Buti ini kan ada kesan bahwasanya cinta kepada Allah itu hanyalah wasilah, bukan puncak. Karena kemarin kan dibahasakan puncak dari cinta itu ada beberapa ya, di antaranya rindu kepada Allah, terus kecanduan zikir kepada Allah ya, dan seterusnya. Ini kan seakan-akan cinta itu bukan tujuan. Jadi buah itu kan kalau kita punya tanaman pelem semisal, tujuannya kan berbuah kan ya. Nah, sedangkan pengantar cinta ya cinta ini seakan-akan di pembahasan Al-Buti itu seakan-akan hanya wasilah, bukan tujuan. Tapi di sini ditegaskan oleh Al-Buti itu bukan seperti itu. Ghaira anal amro kejaba sak temene perkara iku laisa ora ana apa amr iku kadzalika kaya mengkono-mengkono konuha wasilah ila ghaya. Fa mahabbatul insani mongko utawi cintane menungso lillahi maring Allah iku ghayatun puncak bi haddi zatiha kelawan pelanggerane dzate mahabbah biqat innadzari kelawan motong peninggal ya, tanpa dengan mengesampingkan ya, cara terjemahnya anil athari saking pira-pira efek alati kang tuhakiku kang nyatakake apa
mahabbah ha ing allati. Akan tetapi maksud al-buti itu adalah justru cinta manusia kepada Allah itu merupakan puncak dengan mengesampingkan efek-efek yang ditimbulkannya. Jadi efek yang ditimbulkan itu bukan tujuan, yang menjadi tujuan yaitu cinta itu sendiri. Inna mahabbatal insani saat temene cintane manusa lillahi maring Allah iku hakun, kewajiban, hakun atau ya kewajiban. Fi unukihi dalam gulune insan lillahi krana Allah. Waladzi utawi perkara istaujaba kang amrih netepi apa alladzi hadzal haqqo ing ikilah hak atau kewajiban alaihim larat ing atase insan iku an-ni'amu pira-pira nikmat allati kang tafuddu kang akeh. Mana asalnya fadda itu swara banter. Maksudnya ya akeh. Tafuddu kang akeh apa allati ilaihi maring insan minallahi saking Allah azza wa jalla. Wahya utawi allati atau an-ni'am iku ni'amun pira-pira nikmat kathiratun kang akeh la hasra kang ora ana kaplenggeran iku mujud lah kedue ni'am wala sabilan ora ana dalan iku mujud li ihsaiha kedue ngitung ni'am. Wasamaratu tawi pira-pira buah allati kang tuhaqiqu kang nyatakake ha ing allati apa hadhil mahabbatu ikilah cinta iku la tukhillu orang rusak apa asamarat atau allati orang rusak bikonil mahabbati kelawan anane mahabbah iku ghayatan puncak tujuan bihadzatiha kelawan pelanggarane date mahabbah. Nah, di sini dijelaskan oleh Al-Buti bahwasanya kecintaan manusia kepada Allah itu merupakan sebuah kewajiban. Mengapa wajib? Ya karena atas nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah yang tidak terhitung itu ya. Sampean we dikei panganan we langsung rasanya ada rasa cinta kok ya. Apalagi Allah yang nikmatnya yang tidak terhitung, maka itu sudah kewajiban seharusnya itu. Enggak bisa mengelak, harus cinta. Nah, adapun buah-buah dari cinta itu tidak mengesampingkan atau tidak mempengaruhi bahwasanya cinta kepada Allah itu merupakan tujuan. Innana saat temene kita iku laukulna, lamun ngucap sapa kita bi anal hubba kelawan saat temene cinta, iku mujarradu wasilatin mligini lantaran ila samarati maring pira-pira buah alati kang karena kang wis nuturake sapa kita ha ing alati ya la ada mongko yektene nekani apa zalika mengkono-mengkono alhub mujarradu wasilah nekani ilal qauli maring pendapat di anna hadhi samarati sak temene ikilah pira-pira buah iku in amkana lamun mungkin apa tahqiqu hanya ta'ake hadhi samarat antarikin akhara saking dalan liya ghairil hubbi kang saliyane cinta fa inal hajata karena saat temene hajat ila mahabbatillahi maring cinta Allah iku taskutu gugur apa hajat bidzalika sebab mengkono-mengkono in amkana tahqiquha. Contohnya ka ayaz ama kaya yen to nejo sapa qailun mung kang ngucap bi anna tiba al mahbubi kelawan sak temene manut zat kang den cintai iku kat yakunu terkadang ana apa ittiba ana iku bisa ikil khaufi sebab dorongan rasa takut bisa ikil khaufi sebab dorongan rasa takut minhu saking al mahbub wa min sama mongko saking mengkono-mengkono ittiba'ul mahbub qad yakunu ya ila akhirih ya fala hajata mengorano butuh iku mujud ila sababiyatil hubbi maring sebab cinta lidzalika maring mengkono-mengkono ittiba'ul mahbub inna minal wadi
Inna minal wadi sak temene iku setengah saking perkara kang jelas. Ana hadza sak temene iki la hajata ya ila sababiyatil hub iku fikrun pikiran ziraiyun kang ora bisa den ikuti ya. Ziraiyun kang ora bisa diikuti ta'anna kang bertentangan anhu saking fikir opot haqaiqu ubudiyatil insani hakikat penghambaan manusia lillahi maring Allah. Maka di sini oleh Al-Buti ingin dijelaskan mengapa cinta itu bukan sebagai pengantar tapi tujuan. Di sini dijelaskan oleh Al-Buti karena jika cinta itu dijadikan sebagai wasilah, sebagai pengantar untuk mendapatkan buah-buah yang telah dijelaskan kemarin ya, ada rasa rindu dan seterusnya, maka niscaya nanti akan ada pendapat bahwasanya jika buah-buah tersebut bisa dimungkinkan dengan jalan yang lain, maka kebutuhan akan cinta tidak butuh ya, tidak perlu, cinta tidak diperlukan. Contoh seperti seorang itu di antara buah cinta kemarin adalah ittiba'ul mahbub, mengikuti seseorang yang dicintai. Buah dari cinta kan kemarin seperti itu. Nah, mengikuti seorang yang dicintai itu ada kalanya karena takut ya kan? Karena takut. Misal wedi diuring-uring, akhirnya gak manut. Kan bisa jadi kan ya. Nah, oleh karenanya dalam hal ini maka kurang tepat ya, sehingga nanti akan mengesankan kebutuhan cinta itu tidak perlu, akan ada kesan cinta manusia kepada Allah itu tidak perlu. Nah ini jelas pemikiran yang salah ya, karena nanti akan bertentangan dengan haqaiq ubudiyah, hakikat penghambaan. Jadi nanti akan dijelaskan. Jadi sebagai hamba ya, manusia sebagai hamba ya seharusnya cinta kepada Allah sudah hakun ya, sudah kewajiban ya, karena kenikmatan tadi. Wa minhuna la saking kene panggonan wajib menak lama yen tok ngerti sapa kita ana ala qatal insani sak temene relasi menungso birabi kelawan pangerane insan iku tastaujibu amrih majibake apa alaqa ubahu ing cintane insan lahu maring Rabb hatta walau alima sehingga lamun ngerti sapa insan anna ing sak temene insan iku mu'arradun dan pentokake li iqabihi maring siksane Rabb wa ihdaru qurbatihi lan den siyak-siyakake ne ngeparek ing Rabb lan den siyak-siyakake ne ngeparek ing Rabb inna maknal ubudiyati rono sak temene makna penghambaan iku yastalzimu amrih netepi apa maknal ubudiyah dzalika ing mengkono-mengkono yastaujibu hubbahu lahu hatta walau alima ila akhirih. Maka dari sini dijelaskan oleh Al-Buti kewajiban cinta manusia kepada Allah itu bahkan sampai pada taraf andai saja ia tahu nanti akan disiksa, atau andai saja ia tahu nanti bahwasanya ibadah-ibadahnya itu tidak diterima, maka dia tetap wajib mencintai Allah. Ya. Mengapa? Karena itu memang makna dari ubudiyah, penghambaan seperti itu. Sebagai hamba, ya kita harus manut. Ya.
manut dengan Tuhannya. Sebagai bawahan ya manut dengan atasan. Gampangannya seperti itu. Warubama istaskala lan terkadang dadi muskilake amrih muskilake hadzal kalamu ikilah kalam ba'dhum ing sebagiane wong qailan halem kang ngucap kaifa uhibbu man yuhaddiru khidmati lahu wa yasirru ala muaqabati li min duni muji kaifa hale kaya apa uhibbu demen sapa ingsun man ing wong yuhaddiru kang nyanyiake sapa man khidmati ing penghambaan ingsun pelayanan ingsun lahu maring man wayasiru lan temerus wayasiru mana asalnya itu mengikat ya. Terus mengikat ya sapa man ala muaqabatihi ing atase nyiksane man li maring ingsun min duni mujibin saking tanpa perkara kang netepake. Maka di sini ada mempertanyakan loh, bagaimana mungkin saya disuruh untuk mencintai oleh orang yang tidak mengapresiasi pelayananku. Terus sampean melayani, terus radiajeni. Kira-kira respect gak, cinta gak, mungkin gak? Enggak kan ya? Dan bahkan nanti wis nglayani apik-apik, engko tetap ditakzir. Wah. Ini kok dicintai. Ki piye iki ya? Padahal enggak salah apa-apa ya. Padahal enggak salah apa-apa. Ini kok bagaimana saya kok disuruh cinta dengan yang seperti itu, zat yang seperti itu. Pelayananku enggak diopeni, enggak direspeki ya, enggak dihormati. Terus malah justru nanti disiksa tanpa ada hal apapun, kok disuruh cinta. Wal jawab dijawab oleh Al-Buti. Wal jawabu ta jawabe iku anna kalimata yuhaddiru khidmati sak temene ungkapan yuhaddiru khidmati wa kalimata min duni mujibin lan kalimat atau ungkapan min duni mujibin iku innama yasduku angin pemestine bener ngono ya layak ngono bener apa layak apa kulun saben-saben suwiji minhuma saking yuhaddiru khidmati lan min duni mujibin alal alaqati ngatasi relasi asariyati kang brentek atau berlaku baina kang ing dalam antarane sira wa baina anda dikalan ing dalam antarane sekutonan sira atau sesamamu minan nasi nyatane menungso. Amal alaqatu anapun utawi relasi asariyatu kang terjadi ya, bainal abdi ing dalam antarane kawula wa rabbihi lan pangerane abd bainal mamluki ing dalam antarane perkara kang den miliki wa malikihi lan zat kang miliki mamluk ya falatu jadu mongko ora den temu fi qamusiha ing dalam kamus alaqa asariyah apa kalimatu min duni mujibin ungkapan min duni mujibin tanpa faktor apapun wala kalimatu uhaddiru ahdaru khidmati apa kalimat ahdaru khidmati. Maka di sini dijawab oleh Al-Buti bahwasanya ungkapan pelayananku tidak dihormati, ungkapan bahwasanya saya disiksa tanpa ada faktor tertentu itu merupakan ungkapan yang berlaku antar manusia. Jadi sampean sebagai semisal pegawai dengan bos ya, semisal tugasnya sampean kok tidak dihormati, kok kon cinta ya, kan berat, nggak mungkin. Atau malah justru dihukum kon cinta, jelas itu tidak mungkin. Tapi kalau relasi antara hamba dengan Tuhannya, antara sesuatu yang dimiliki dengan maliknya, maka tidak ada kalimat seperti itu.
Kalimat tersebut enggak ada itu. Tidak layak digunakan. Bisa dipahami enggak? Bisa ya. As-sadaqah lan bener sapa Allah al-qailu kang dawuhake wala la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. La yusalu raden jaluki pertanggungjawaban sapa Allah amma saking perkara yaf'alu kang agawe sapa Allah ing ma wa hum hale Allah wa hum utawi annas ya. Wa hum utawi annas iku yusaluna den jaluki pertanggungjawaban ya. Karena Allah itu ya enggak dimintai tanggung jawab. Sifat jawase Allah ini kenapa? Sifat jawase Allah? Apa? Akidatul awam. Fi'lu kulli mungkinin autar kuhu ya. Melakukan sesuatu atau meninggalkan. Lah kok sapa ngatur-ngatur Gusti Allah ya kan ya ngono. Gusti Allah itu enggak dimintai pertanggungjawaban. Yang dipertanggungjawaban itu manusia ya. Gusti Allah mau nyiksa, mau ngapresiasi, mau enggak sakarepe Gusti Allah. Lha iki sapa ngatur-ngatur Gusti Allah. Ya kan? Ngono maksudnya. Itu kalau relasinya dengan makhluk. Idil maliku krana satemene utawi idil maliku krana utawi zat kang miliki al hakiki kang hakiki ku yaf'alu. Agawe sapa al malik al hakiki bimamlukihi kelawan perkara kang den miliki malik. Maing perkara ya sya'u kang ngersakake sapa malik ing ma. Wa aqulu lan ucap sapa ingsun al malik al hakiki ikhtirozan krana jabake anil milkiyati saking milik allati kang tungsabu kang den nisbatake apa milkiyah ilal ashkhasi maring pira-pira personal atau ijen-ijen fi majalil muamalati ing dalam ranah muamalah. Fi majalil muamalati ing dalam ranah muamalah asariyati yang berlaku fima ing dalam perkara bainahum ing dalam antarane ashkhas. Fahiya mongko utawi alati atau al milkiyah iku milkiyatun milkiyah milik majaziyatun kang relatif majaz iktadot kang natrapi hae ing milkiyah apalah hajatu hajat ila tangdimil alaqati maring nertepake pira-pira relasi ta'awuniyati kang bangsa gotong royong fima ing dalam perkara bainahum kang tetep ing dalam antarane annas. Walidzalika lan korona arahe mengkono-mengkono fahiya milkiyah majaziyah ila akhirih sohasah apaan tuqayyada yen to den qayyidi den batesi apa hadil milkiyatu ikilah kepemilikan majaziyatu kang bangsa relatif kuyutin kelawan pira-pira syarat kelawan pira-pira batasan wa kuyutin lan pira-pira syurutin lan pira-pira syarat wa ayyuqayyada lan sahab arab yen to den qayyiti apa hak tasarrufi hak menasarupkan hak menasarupake bima kelawan perkara nusami kang ngarani sapa ingsun hi ing mamlukan ing mamluk bi adami ta'assufi kelawan ora anane berlebih-lebihan fihi ing dalem ma. Walau kana lamun ana pal milkiyatu kepemilikan annatijatu kang hasil anil bai saking dol wasyira'i lan tuku wal hibati lan pira-pira pemberian wa nahwiya lan padane bek syira' lan hibah iku milkiyatan hakikiyatan disebut kepemilikan yang hakiki yo lama soha mongko rasa apa ayu qayyada yen to den qayyidi apa hak tasarrufi hak menasarupake bimamluki kelawan perkara kang den miliki bayi qayyidin kelawan intine qayyid au syaratin utawa syarat. Nah, jadi di sini Al-Buti mencoba ingin menjelaskan bahwasanya kepemilikan itu ada namanya kepemilikan hakiki, ada kepemilikan majazi. Kalau kepemilikan maliki hakiki ya, itu kepemilikan antara Tuhan dengan
hambanya, yang mana kepemilikan itu tidak ada batasan, tidak ada syarat-syarat. Beda dengan kepemilikan yang sifatnya majazi, kepemilikan manusia. Manusia itu kalau transaksi ya memiliki itu ada syarat-syaratnya, jual beli harus pakai uang, uangnya itu asli ya kan, bajunya itu harus bagus, kalau nggak bagus nggak boleh kan. Itu bukti bahwasanya kepemilikan manusia itu sifatnya majazi ya. Jadi adanya syarat-syarat di dalam ilmu fikih itu ya, itu merupakan bukti bahwasanya kepemilikan manusia itu majazi, bukan hakiki ya. Karena masih butuh syarat. Lah kepemilikan Allah terhadap hambanya ya, terhadap makhluknya itu kepemilikan hakiki, sehingga nggak perlu syarat, nggak perlu syarat. Wala ala syai'a menawa perkara alladzi kang nak yakni kang negesi ing alladzi apa hadal muskilu ikilah perkara kang muskilake wa annama sak temene perkara wa annama sak temene iku perkara yamliku kang miliki hu ing ma sapa khaliqu dat kang dadekake azza wa jal min haqqit ta'dzibi saking hak menyiksa liman kudih wong yasau kang resake sapa khaliq ing man wa malan perkara yasduru kang metu apa ma'anhu saking khaliq fi'lan ing penggawian mindalika saking mengkono-mengkono hakut ta'dzib iku yurithu menyebabkan ya, iku yurithu nyebabake apa ma ya alingsane menungsa al khaufa ing wedi minhu saking khaliq wa sya'nu hale ta tingkahe fi syahsi dalam awaan alladzi kang ya khaufu kang wedi sapa nasu menungsa mimbat sihi saking pukulane alladzi Allah tatawajjah yen tahora ngadebake apa afidatuhum atine annas ilahi maring alladzi bil hubbi kelawan cinta idil mahbubu krana tawi wong kang den cintai iku layu khofu raden wedeni sapa minhu al mahbub sapa minhu al waladi utai perkara iku yukhofu waladi utai perkara waladi utai wong ya yukhofu kang den wedeni minhu saking apa minhu alladzi iku la tatawajjahu ora madhep apa qulubul khaifina atine pira-pira kang wedi minhu saking alladzi ilaihi maring alladzi bil hubbi kelawan cinta. Mudahnya kemuskilan tadi yang ingin disampaikan oleh Al-Buti bahwasanya manusia itu biasanya kalau takut dengan ya, tadi kan dijelaskan bahwasanya Allah sebagai Khalik itu punya hak untuk melakukan apapun tanpa pertanggungjawaban, termasuk diantaranya menyiksa tanpa ada sebab. Nah, bahasa menyiksa ini kan namanya manusia mesti kan wedi. Wedi sampean telat disiksa, ditakzir kan wedi kan ya. Nah, normalnya orang itu kalau takut dengan sesuatu itu mungkin enggak malah mencintai. Kok kowe tak takzir, duduk cinta. Misal sampean aja takzir lah koyo cah pondok wae. Misal begal. Sampean ning dalan kan wedi begal kan ya, bunyi-bunyi kan, wedi kan ya. Wedi nak dibacuk. Terus sampean kon cinta begal. Kan mungkin enggak? Wah, aku cinta banget sama begal karena dia begal aku. Kan enggak mungkin itu kan ya. Makanya ini kan aneh. Loh, Allah itu punya hak untuk menyiksa kita yang mana kita mesti manusia kan takut disiksa. Lah kok disuruh mencintai? Oh ya mungkin loh ya. Wong sesuatu yang ditakuti mesti dijauhi, begal mesti dihindari ya kan. Enggak mungkin diparani dicintai. I love you begal, kan enggak mungkin. Sarang hiu, enggak mungkin. Nah, tapi nisbatnya Allah ini enggak demikian. Tidak demikian. Jadi Allah itu memang ditakuti tapi bukan untuk dijauhi, tapi untuk dicintai.
Jadi di dalam zatnya Allah itu ditakuti tapi harus dicintai. Bedanya dengan manusia itu. Wal jawabu ta jawab iku anna bainal hubbi. Saat temene antarane cinta wal khaufi. Wal khaufi lan wedi iku tadodan, ana kontradiksi. Tadodan ana kontradiksi. Fi alaqatin nasi dalam relasi ini menungso ba'dhum. Ba'dihim rupane sebagian anas bi ba'din kelawan bagian kang liya. Dzalika ta mengkono-mengkono tahdodan ya, iku li annaka karena sak temene sira insya'arta lamun rasa sapa sira bil khaufi lawan wedi mimbat si zalimin saking pukulane wong kang zalim bika kelawan sira fararta mongko lumayu sapa sira minhu saking zalim ilaman maring wong tak lamu kang ngerti sapa sira ana ing sak temene man iku yuhmi bakal njaga atau nglindungi sapa man kaing sira wa yusifulan adil sapa man kaing sira minhu saking zalim fatatawajahu nuli madhep sapa sira bil khaufi kelawan wedi ilaman maring wong tatawaqqau kang bakal tumiba minhu saking man apa albatsyu pukulan bika kelawan sira wa tatawajahu lan madhep sapa sira bil hubbi kelawan cinta ilaman maring wong ta'lamu kang ngerti sapa sira annahu ing sak temene man iku yuhmi bakal nglindungi sapa man kaing sira wa yunsifulan adil sapa man kaing sira minhu saking man sing tatawaqqau minhu al-batsyu. Selanjutnya di sini dijelaskan memang bahwasanya antara cinta dan takut ya kalau ditinjau dalam relasi antar manusia itu memang dua hal yang bertentangan. Ya, cinta dan takut itu kalau nisbatnya manusia itu nanti bertentangan. Karena gini, ketika seseorang itu takut dengan seorang yang dolim ya, begal misal ya, maka kamu akan lari darinya, lari menuju kepada orang yang bisa melindungimu. Misal ada TNI atau polisi ya, nanti sampean akan menuju ke sana. Jadi sampean benci atau takut dari begal dan mencintai pada polisi atau TNI. Mesti manusia seperti itu. Akan tetapi relasi manusia dengan Tuhannya tidak seperti itu. Amamana penutai perkara qad iya tawaqqau kang terkadang bakal tumiba hu ing ma apa sapa al insanu menungso mimbat sil khaliqi saking siksane Khaliq azza wajal. Fa inna dzalika karena saat temene mengkono-mengkono bacil khaliq iku yad'u mendorong narik memacu apa dalik hu ing insan ila ayafirra maring yen toh lumayu sapa insan mimbat sihi saking siksane khaliq alladzi kang yatawaqqau kang bakal tumiba kang bakal numibaake sapa khaliq hu ing alladzi walakin ila aina walakin ila aina tetapi maring endi balik ilaman balik maring sapa innahu sak temene kelakuan iku layajida ora bakal nemu sapa insan sabilan ing dalan lil firari maring lumayu mimbasi saking siksane khaliq illa dzalika sabil illa dzalika sabil kejaba ing mengkono-mengkono dalan alladzi kang yaj'alu kang ndadekake sapa khaliq hu ing alladzi yafirru hale lumayu sapa insan ilal amali maring ngarep-ngarep bi rahmati kelawan rahmate khaliq fahuwa mungko utawi insan iku ya khaufu wedi sapa insan hu ing khaliq id yafirru rono lumayu sapa insan mimbat saking siksane khaliq wa yuhibbulan demen sapa insan hu ing khaliq id yafirru krana lumayu sapa insan mimbat saking siksane khaliq ilal amali maring arep-arep dirahmati kelawan rahmate khaliq ya. Nah, akan tetapi relasi manusia dengan Tuhan itu dua hal yang berbeda ya. Jadi kalau relasi manusia dengan Tuhan antara cinta dan takut itu bisa jadi satu. Mengapa? Karena siksanya Tuhan, manusia kan takut dengan siksa kan ya. Wedi ora sampeyan karo siksa Gusti Allah. Wedi kan ya. Maka kalian akan lari dengan potensi siksaan itu. Tapi lari kemana?
Kamu mau berlindung dengan siapa? Kalau dari begal mungkin kamu bisa dengan TNI, dengan polisi. Tapi lari dari Allah, sapa sing iso melindungi dirimu dari Allah? Yang bisa melindungi adalah Allah itu sendiri. Ya kan ya? Ya Allah itu sendiri. Maka ketika kamu takut dari Allah, maka larilah kepada Allah. Karena yang bisa melindungimu dari sisi Allah ya Allah sendiri, yaitu dengan rahmatnya. Maka terkumpul dalam satu zat itu cinta dan takut itu ya. Istilahnya itu ada khauf dan roja itu. Maka ini relasi manusia dengan Tuhannya. Idan dalam nalikane mengkono-mengkono terangan mau fal na'lam mongko becik ngerti sapa kita anakulan saat temene saben-saben suwiji minal hubbi saking cinta lillahi maring Allah wal khaufi lan wedi minhu saking Allah iku amroni perkara loro dzatiyani kang dzatiyah karone wa kulun utawi saben-saben suwiji minhuma saking hub lan khauf iku ghayatun puncak bihat dzatiha kelawan pelanggerane zate biati dadiha goyah ya. Ai laisa tegese ora ana apa kulun orane iku adatan alat ya lil usuli maring tumeka ila maksudin maring tujuan ila maksudim maring tujuan ya. Mimma nyatane perkara qad yatlubu kang terkadang nyuprih hu ing insan hu ing ma ya sapa lingsanu menungso ya. Maka cinta dan rasa takut itu merupakan sebuah tujuan tersendiri ya, bukan suatu pengantar. Hal mim mustalzamati mahabbatillah adamul wuqu' fil ma'asi ya. Selanjutnya kalau tadi kan sudah dijelaskan tentang bahwasanya cinta itu merupakan tujuan manusia. Nah, nanti di sini akan dijelaskan bahwasanya apakah ketika manusia itu sudah jatuh cinta, dia itu tidak boleh bermaksiat. Namanya manusia kan mesti ada toh maksiatnya. Misal nanti maksiat, apakah nanti cintanya itu langsung hilang? Nah, ini nanti dijelaskan oleh Al-Futi. Hal mim mustalzamati mahabbatillahi. Apa toh? Iku setengah saking piro-piro konsekuensine cinta ing Allah adamul wuku'i utawi ora anane tumiba fil ma'asi dalam piro-piro kemaksiatan. Apakah termasuk dari konsekuensi cinta kepada Allah itu kita tidak boleh jatuh dalam kemaksiatan? Kulna ngucap sapa kita inna min ajalli wa aula thamarati hubbil insani. Sak temene luwih agung-agunge utawa luwih utamane buah cinta manusia lillahi maring Allah ittiba al-mahbubi manut ing zat kang den cintai bil ingkiyati kelawan manut li awamirihi maring pira-pira perintahe mahbub wal intihai lan berhenti atau menjauhi ya an nawahihi saking pira-pira perkara kang den larang mahbub. Fahal hada apa toh utawi iki yakni negesi sapa al-budi anal hub saat temene cinta iku yastalzimu netepake utawa meniscayakan iku yastalzimu netepake utawa meniscayakan apa hub minal muhibbi saking wong kang cinta meniscayakan alismata ing kareksa terjaga minaz dzunubi saking pira-pira dosa wal athami tegese pira-pira dosa. Apakah konsekuensi dari cinta ini, cinta kepada Allah itu meniscayakan orang yang pecinta ini terjaga dari kemaksiatan? Apakah ketika nanti sudah cinta kepada Allah apakah otomatis tidak maksiat gitu?
Innal ijabata saat temene jawabi adagi kota kang rinci an hada soali saking kilah pertanyaan hiya annakula iku yen toh ngucap sapa kita inna mahabbatal insani li rabbih maring pangerane insan iku tastad'i nuntut apa mahabbah sidqal bai'anti ing tuluse komitmen ya. Sidqal bai'anti ing tuluse komitmen ma'allah ing dalam sertane Allah ala tanfidi awamirihi ing atase nerusake pira-pira perintah Allah wal intiha ilan berhenti anawahihi saking pira-pira larangane Allah wal bai'atu tawi komitmen ya as-shadiqatu kang tulus ma'allah ing dalam sertane Allah iku tastalzimu amrih netepi apa bai'ah as-shadiqah ala inqiyada ing manut yahkamihi maring pira-pira hukume Allah juhdal istitaati kelawan katoke kemampuan ai fa mahabbatul insani mongko tawi cintane manungsa lillahi maring Allah iku tastalzimu amrih netepi apa mahabbah ya azima yen toh bertekad sapa al muhibbu kang cinta bisitkin kelawan tulus bertekad alal inqiyadi ngatasi manut li ahkami mahbubihi maring pira-pira hukume dat kang den cintai wa awamirihi lan pira-pira perintahe mahbub fi kulli ma dalam saben-saben perkara ya muru kang perintah sapa mahbub bihi kelawan ma wayan halan nyegah sapa mahbub anhu saking ma. Kemudian dijawab oleh Al-Buti bahwasanya cinta manusia kepada Tuhan itu akan menuntut atau berkonsekuensi adanya komitmen yang tulus ya, kepada Allah. Maksudnya komitmen yang tulus itu apa? Adalah bahwasanya manusia itu berkomitmen untuk menjalankan seluruh perintahnya dan menjauhi seluruh larangannya. Qad juhdal istitaati dengan semampunya. Walakin hal tastalzimu tetapi ini apa toh netepake ya apa hadil azimatu ikilah tekad shadiqa tukang tulus al inqiyada al inqiyadal fa'li ing kepasrahan yang nyata kepasrahan atau kepatuhan yang nyata isairi syara'i'illahi maring sekabehane pira-pira syariat Allah wa ahkamihi lan pira-pira hukum Allah. Lalu apakah komitmen yang tulus ini akan menuntut manusia ya, untuk menjalankan ya, atau patuh secara nyata pada seluruh syariatnya. Wal haqqu tawi perkara kang hak. Iku annal azimata saat terme tekad mahmakana ing dalam kapan-kapan ana apa azimah iku shadiqatan tulus iku la tastalzimu khabari anna kalau shadiqatan khabari kana iku la tastalzimu ora netepake utawa ora meniscayakan apa azimah kamalal inqiyadi ing sempurnane manut atau tunduk ada imi kang langgeng lisairi syara'i'illahi maring sekarine pira-pira syariat Allah. Iz lau istalzamat krana lamun netepake apa al azimatu tekad dalika ing mengkono-mengkono kamal al inqiyad ad-daim ya lakana mongko yektina ana apa hada talazumu ikilah konsekuensi iku mukhalifan bertentangan lima maring perkara huwa kang utahe iku muqarrarun den tetepake mintu fil insani saking apese manungsa mindu fil insani saking apa sing menungso min jirra'i mahdudiyati qudratihi saking keterbatasane kemampuane menungso keterbatasane kemampuane insan wa min jirra'i tasallutil ghazairi lan saking krono ya saking krono nguasanine naluri hayawaniyah ma'asyayatinul jinni dalam sertane setan kang rupa jin
alaihi ngalahake insan ya. Lalu dijawab oleh Al-Buti bahwasanya memang keteguhan tekad ya, keteguhan tekad untuk untuk menjalankan perintahnya semua itu latas talzimu, tidak meniscayakan kesempurnaan kepatuhan ya pada semua syariat Allah, bukan ya. Karena kalau tekad tadi itu meniscayakan kamalul inqiyad, niscaya itu tak akan bertentangan dengan karakter manusia. Manusia itu karakternya adalah lemah ya. Wa khuliqal insanu dha'ifa. Manusia itu karakternya lemah. Apalagi belum nanti dia harus bertarung dengan naluri hayawaniyahnya ya. Manusia itu lemah ya. Maka gak mungkin dia itu soleh terus, ini gak mungkin. Mesti ada melenceng-melenceng karena manusia itu lemah. Idan di dalam nalikane mengkono-mengkono mukhalifan ila akhirih farubbama kana mongko terkadang ana sapa insanu menungso iku shadikon temen atau tulus fi hubbihi dalam cintane insan lillahi maring Allah, shadikon lan temen atau tulus fi azimati dalam sejone insan ala tibai syar'ihi ngatasé manut pira-pira syariate Allah wa ahkamilan pira-pira hukume Allah, tsumma yajujju nuli memaksa hu ing insan apa dhufu apes atau lemah alladzi kang padha kang netepake bihi kelawan insan bihi kelawan alladzi sapa Allah alaihi ngatas insan fi ba'dil ma'asi dalam sebagian pira-pira maksiat wa rubbamal fawahish lan terkadang sebagian pira-pira perkara kang jember. Ini maksudnya adalah biasanya fawahish itu istilahnya untuk zina. Maka jika demikian bahwasanya manusia itu tidak mungkin untuk menjalankan seluruh perintah Allah dengan sempurna karena itu bertentangan dengan karakter manusia yang dia diciptakan lemah, maka bisa jadi manusia itu cintanya itu tulus, tekadnya itu tulus untuk menjalankan seluruh perintah Allah, akan tetapi karena dia punya kelemahan yang oleh Allah ditakdirkan dilekatkan kepada manusia, maka ia akan jatuh kepada kemaksiatan, bahkan kepada maksiatan yang lebih tinggi. Fawahish itu zina ya. Zina termasuk dosa yang besar. Waqas sahalan teman-teman sahih apa ana sahabiyan sak temene sahabat ismuhu kang utawi namane sahabi ku Nuaiman, sahabat Nuaiman kana hale ono kana iku ne kana iku ana sapa Nuaiman iku yukta den tekaake atau dihadirkan ngono lho ya. Dihadirkan sapa bihi Nuaiman ya. Aktsara kelawan luwih akeh min maratin saking saambalan ila Rasulillahi maring Rasulillah. Waqat irtakaba hale teman-teman nerjang sapa Nuaiman mujiban ing perkara kang netepake lil hadi maring had fayuqama nuliden fayuqamu nuli dan jumenengake alih ngatasi Nuaiman apa haddu had ila an utia tumeka yen toh den tekaake dihadirkan sapa bihi Nuaiman yauman ing dalam suci dina fahudanu liden had sapa Nuaiman li syurbihi krana minumi Nuaiman al khamrata ing khamr fala'ana nulin laknat hu ing Nuaiman sapa rajulun wong lanang ya sahabat juga. Qala lan ngendika sapa rajul ma aktsara ma yu'ta bihi Rasulullah mau tawi gawok piye manane ya lali yang mana ini takjub mau tawi suci-wiji kang agung ya mau tawi suci-wiji kang agung iku aksara gawok olehe ngakehake apa ma
Yuk ma ing perkara yukta kang dilekake sapa bihi Nuaiman Rasulullah ing Rasulullah. Faqala nuli ngendika lahu maring rajul sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tal'anhu aja nglaknat sapa sirahu ing Nuaiman fa innahu qarana satamene Nuaiman iku yuhibbu demen sapa Nuaiman Allah ing Allah wa rasulahu wa rasulih Allah. Kemudian Al-Buti menjelaskan bahwasanya ada orang itu cintanya betul, sangat cinta, tulus kepada Allah, akan tetapi jatuh kepada kemaksiatan. Di sini diceritakan ada seorang sahabat namanya sahabat Nuaiman. Sahabat Nuaiman itu sering disidang oleh Rasulullah, dihadirkan kepada Rasulullah, disidang ya, disowanke itu istilahnya, disowanke kepada Rasulullah. Ya karena beliau itu beberapa kali telah melakukan suatu perkara yang menyebabkan had, yaitu adalah minum khamr. Sahabat mabuk-mabukan. Wah, kemudian karena nggak sekali dua kali ya, sering ya, sampai ada orang yang jengkel, sahabat yang lain jengkel. Bocah ya gampang ya. Sahabat kok mabuk-mabukan dilaknat ya oleh sahabat yang tadi, yang lain ya. Ma aktsara ma yu'tabihi Rasulullah, betapa ya, sering banget disowangne ya, diboyongne oleh riso wis ning kono ya. Terus oleh Rasulullah dijawab, la tal'anhu fa innahu yuhibbullaha wa rasulah. Oleh Rasulullah, kamu jangan melaknat Nuaiman ini ya. Meskipun beliau ini mabuk-mabukan, fa innahu yuhibbullah. Dia itu hatinya cinta kepada Allah dan cinta kepada Rasulullah. Ya. Di orang yang sodik tulus dalam cintanya kepada Allah, kepada Rasulullah, itu terkadang juga jatuh kepada kemaksiatan. Yo sahabat yang ngerti hukumnya khamr itu haram ya. Akan tapi karena manusiawi ya, jadi mungkin saja ya. Tapi nanti respon dari kemaksiatan itu bagaimana? Ini nanti akan dibahas. Jadi terkadang suatu kesalahan, suatu kegagalan itu justru akan menjadikan orang jauh lebih baik. Nek wong itu uripe lurus terus, ora tau gagal-gagal, itu biasanya uripe standar. Coba kalian lihat orang-orang yang sukses itu, biasanya karena saking kegagalannya, bahkan saking frustasi nih, kemudian dia mau belajar dari kesalahan itu, ya, akhirnya dia mau jadi lebih sukses lagi. Nah, makanya itu dia itu mundur satu langkah untuk melompat beberapa langkah gitu kayaknya. Jadi terkadang ada fase-fase dalam kehidupan seperti itu ya. Kita itu nanti akan merasakan kegagalan, tapi kegagalan itu harus direspon positif. La'allaka tas'al wallahu a'lam. Kafara majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.